Nyuwun pangapunten wonten. Monggo, Cot dihormati Pak Anggir Sukisno. Sing saya karo sing rupa lara ngikut kawene abdul. Oh ya. Terus. Tasku liyen sik engko Dek. Ampun. Niki isine dongkrak. Tasih Yai Putri kok isine dongklak pripun? Nyambi bengkel. Lah mboten kenyara-nyara sugeng dalu kira kok. Sugeng dalu Yai, kula wau rak wis matur tuah nek panjenengan metro utawa nglimpuk wonten rika kula sowan. Niki Wajan idola estu kula. rawuh estu Langkung ngatur ndak darani ora sebangun. perwira nek ora. Maju mawon. Maju gek kula sing bek. Monggo iki. Aturi kasugengan rawuhipun Dimas. Inggih, Mbak Yu. Kados pundi kabaripun? Allah. Wah, jan aku bareng nyawang sing mburi kate adoh banget. Sampean mesti geten ngunggahke kula sampean. Ora Tenane. Pas aku masuk kamu make tok mencorong dhewe bareng. malah nang jalarane lengku megat. Lah ya jarus Iya, malah Megat aku. Lah Nek nganti sampean megat dhewe napa sampean iku iso urip? lho, aku megat dhek ora entuk sing luwih ayu. Tak baleni kok. Lek kan jare arep megat sampean wong uripe ben nunut kono kok jare arep megat ki njok piye? Ya aku ki ngrumangsani, nek aku ki urip numpang. Nah. Ya. Adus ya meng numpang. Adus kok numpang lha apa resik? Adus nggone dhek terus turu ya Adus kok numpang lha apa? Turu kepiye? meng dadi sak omah ngoten niku. Wah, saiki nganggo jam barang ya, wah. Lah kok mati? Jamu ndi jamu? Tak tukokke ndi? Aku ki ngetokke dawuhe Pak Guru lho. Lah piye? Anak-anak, sekarang ini musimnya nyamuk demam berdarah. Kalau gigi di antara jam 3 dan jam 10. Makanya aku nganggo jam, nyamuknya main bingung. Pak Dune. Nek ya ora apa-apa wong jame sampean kok ajeg jam 10 terus ya, Pak. Wae lah jam tentrem, kancane mubat mabit meneng wae ngono aku. Ah niku jenenge jam mati kok donekke Ora jam ngerti. tentrem. nggih wah jar iki kira kok Anggir Sukisno rawuh pokoke kula nyuwun gungan menika kira pantes weh jar kenugrahan lho. Sak gaduk kula Yayi soalnya wau niku lungguh ten rika ta mburi disuguh lho. Mbak, kula niku dudu tamu kula nang penontone Pak Dalang. Mboten kula mboten melu urunan, mboten napa-napa tetep disuguh. Lah ya sing disuguh ki sing ora melu urunan kuwi. Lah nek Kula derek bingah warga Serunggan sak kiwa tengenipun kula disuguh dikaraoke dengan sebaik-baiknya. nggih, matur nuwun ndongake pokoke warga Sronggan tansah pinaringan kali sing sampe kala sepiru beda jumbo ingkang ginayu sembodo ingkang dening rayu kang kestu basuki. Amin. Nggih pokoke kula bali kula nyuwun gunganipun. Suaramu tek yo. Kata-katane iki sik dawane ngingkukin tek dadi. Monggo Mas. Saiki ngene reh ning wong telu ki wis ngadeg nang kene mbok ayo toke ketoprakan. Lah prakwen ketoprak. Waduh. Lah ngopo kok badoy? Kae dadi angkat buta gak aku dadi kamandaka. Ora sambung. Ora sambung. Wong angkat buta karo Kamandaka. Oh, Nek nek anu Kamandaka ki ya karo Lutung kesarung. heeh, karo lutunge. aku Cari dapokanipun. aku lutung mesti. Heeh. Ora sida lakon kuwi. Lah apa? Apa Sutresno Waryanti njur kono dadi apa ya? Tosidono mesti Apa sih kono? Ora lakon sing bagus kabeh ki apa jenenge? Ya ora ono. Lah ya mawas udo wedanane sampe nek bagus Well. kita kan make upan lho. Ngomong apa ke mau udo wedanan? Wujute lho. Nah. Ora sanggup udo. Ketoprak kok bagus kabeh niku njuk pripun? Ya wis, Lah kudune lakone. ana sing antagonis, ana sing protagonis kok njur digawe apik nyet ora ana konflik. Saiki gandeng sampean ki ya sutradara, ya MC, ya ketoprak, ya pranata cara,
ning iki wis tau nglarani atiku. Lah ngopo? Mbok ora gawe-gawe kapan? Iki MC. Aku dadi tukang masrahke manten. Heeh. Piye? Wonten ngarsanipun Bapak Ibu titi wansinipun sak menika srah tinampi manten kakung dalasan putri ing badhe pun sirani pinanipun Bapak Waluyo kanthi menika sasana pandaya katur su monggo. Carane su karo monggo iki adoh to. Lah kudune kan ya sumangga ngono ta. Kena keceguan pas nggon muni su. Bang su kok lete sekilo lagi monggo. Kuwi jenenge kaya kurang ajar. Ya nggih Piye lakone napa? Wah, lakone apa wis aku manuk. Apa ya? Nah, nek sing pas karo dapune jenengan, ki yuyu rumpung. Lah Nek yuyu rumpung ki rak ngomonge wae ra cetha to. Nek mineng, emang mineng mlaku ngene iki. Ngene iki. Dadi mlakune kudu elek. Ketoke cocok sampean. Ning binden. Ya bindeng. Nek ya tetep ndek bojo. Yuyu rumpung kuwi mergo demang sugih arepa. Arep Dengklang. Kondisine wong iki ora apik tetep duwe bojo ya nyai yuyu rumpung kuwi. Kek bojoku Iki. Kek sampean dadi apa? Lah apa witik nekon aku bojone nek ora iki. Sampean dadi apa? Arep dadi buron laron pun Aku dadi pembantune, ra apa-apa Oh, wis iya, kali ini genten ning nggon ketoprak kono sok dadi rewange, saiki aku dadi rewange sampean. Aku binden. bindeng. Ning wong binden ki malah pinter. Kok pinter piye? Lih, saiki sebutno buah-buahan sing ngarepe hurufe N 3. Ngarep dhewe nangka. Siji, Nanas. loro, Nanas. blendus, ra iso to. Ning nek wong bindeng iso. Ah, coba nangka. Nah, Naknas. Nanas. Nokmak. Tomat kono. Wong bindeng ki ra iso muni tomat, isane nokmak lho. Nek bindeng watone aja siji, tembang sing kok sirik. Apa kuwi? Semut ireng. Kamu dia punya semut ireng. Aku ya ora. Lah piye? Ya semut ireng. Ya, Aku le metungko. yang kok ngenteni nek wis ngonangi bojomu arep cinta karo pembantune kuwi. Alah DMN to ki wong loro ki kok. DMN ki apa? Demenang. Ora. Oh iya, sakarep. Kok saiki ceritane piye aku dadi nyai Gengko. yuyu rumpung. Aku karo kowe mangkel to. Kayak dadi perang. Anu perang. Perang. Perang ngono lho. Jenenge Jenengku sampean sapa? Kuda sewengi. Heh? Kuda sewengi. Kuda sewengi. Nganggo K to. Lah iya kuda sewengi. Lah krungumu apa? Aku remuk. Krunguku. Jenengan mirenge apa? Kamandoko. Ayo keprai. Ayo Kak. Turuk, turuk, turuk. Nun sewu Nyi Demang. Nyi Demang nimbali kula wonten menapa ketingalipun kok wigatosana. Iki ngene ana perlu sing bakal tak aturke karo Oh. kowe. Inggih. Ini lungguh kene dhisik. Nggih. Ora usah lungguh. Oh iya. Kula menika rak kejot raos sing manah. Dene kok dumadakan Nyi Demang nimbali kula. Tak kandhani ya kuda. Kok kuda? Ya jemeng dicangking kok tak kandhani ya kuda. Kuda sewengi. Lah katimbang kedawan. Iki ngene ya udah sewengi. Ya tur. Wah kuda kok. Ya wis timbang kedawan wis kuda ora apa-apa, Iya. sewengi ora apa-apa. Dawa cendak jenenge padha wae. Ala wong cendak nek dawa ndak kelingguhan. Iki ngene ya sewengi aku ameh cerita karo kowe. Aku kira wis suwi banget dadi bojone yuyu rumpung to. Nggih. Mongko wis lakune dhewe, Nggih. omongane bindeng. Nggih. Kepiye-kepiye aku rak jane sarwa-sarwi kagok to. Lajeng Nek pengine ngono ya arep tak ijolke. lah nganti kaya bangsane satu kewan arep dijolke niku garwa lho, garwa niku Ya, nek- sigaraning jiwa. Heeh, jane ngono ya ning aku ki dipek bojoe mergo ya aku mung kepilut bandane. Oh. Ning rak pepancasaning kodrat niku ngoten niku. Wong sugih niku iso ngrabeni sinten mawon wong sugih kok. Lah iya. Eleoke wong sugih. Heeh, ning nek nggon katresnan ki tetep aku ki ora iso tresno. Menawi panjenengan boten tresna dateng Demange Yuyu Rumpung lajeng priya ingkang panjenengan antepi sinten? Jane ora adoh saka cedhakku ki.
ini. Sapa? Apa Pak Iman? Mana? Oh, coba Iman Pak Iman wis gonta ganti ya kan. Tur meneh aku mau ngetindak dikeplak kuwi lho. Saiki ngene, umpama lho kuwi nek umpama ki rak kena bali. Nggih. Umpama sliramu wae Ya. kepiye? Kula niku tratapan wong kula niku urung tau sambung cah wadon kok njur. Terane. Mbok Ora nyah- percaya. Delok tanganmu. Lho wis beda. Bedane pripun titikane menapa? Nek piyayi kakung urung tau ndemok wanodya, iki mesti ra ngene iki. Nggih. Lha iki sono kapale. Lakon aku ya pirang-pirang. Tur nek diambu kok ya gereh. Kepiye umpama lho kuwi? Ning sauger iki demang mboten preso. Saiki wis are. Cepet sare. Ya niki tak unjuki CTM. Lintang rino wis tumumpang arti Kuwi tegese apa? lawa kalong luru pandelian. Umpama bojoku ngono kuwi suarane no tenan amben dina wis tak gemateni. Pangwetan sumila jene Kuwi tenan apa piye? menika gegambaran wancinjang nalika anteping tresna kula dhateng panjenengan. Paksi sami manguwa sawung kluruk kilir gumanti. Sampean kok sajake gumen suwe ra ngendangi jambe buyung saiki kok tembange beda. Suaramu kuwi lho, Di. Wah, jan tetep nyangati ki anyep ngono lho. Kaya asung sasmita wanci gagat esok. Esuk ki esuk ngono wae kena kok le nganti mantep. Yang condro tunggang hancala gunung-gunung sumila ing mega putih. Banjur kepiye? Gumanti sang yang arko ajene wong urung arep niba kok kesusu ditibake tak ewer-ewer. Jane wis suwe anggonku mikir marang sliramu lho. Tenan apa? Ning saben-saben ki rumpung ki mesti ya sok ngono kae lho. Lilanono aku kondo.
tuleng ati. Kula kepengin nglairaken isen-isening manah kula. Sasampunipun kula mulat panjenengan jebul wong ayu ku ya mung Nyi Demang Yuyu Rumpung. Wah, tenan. Liyane ora ana wong ayu. Soale nek ngene iki liyane aku ya ora ono nek ayo. Monggo pun sambet. Gelang alit mungkin driji. Mengko dhisik coba tak tilikane aja-aja Ki Yuyu Rumpung nginjen awake dhewe. Lak nggih mboten. Oh ngorok. Lah kok le ngorok kok kaya kenal pot. Kadang ngono. Ya ora apa-apa kan kok ngarep itu. Dadi sajake busine rada mbrebet. Monggo pun lajengaken. Manasulis ya nira. Sinengkah pas pokang mije. Ora apa-apa sak pola-polae pengendange karang nek lagi kelegan ki yang ngono kuwi. Nakal, ning legudi tak semprit. Nyi Demang, Piye? sauger Ki Demang Yuyu Rumpung boten priksa. Kula sagah panjenengan dawuh menapa kemawon. Iya. Engko nek eneng dukane Ki Yuyu Rumpung, aku sing bakal. Awakipun piyambak tiyang kalih dodo. ingkang dodo perkawis menika. Boten panjenengan iki ngendika apa? Terangane wong loro do teng glanuk ya apa. Inggih, nyun pangapunten mila sampun dados kersanipun Nyi Demang kok menika. Nun, Pripun? Pripun? Kowe kurang ajar. kok adoh men kok kurang ajar kok Nun sewu Ki Demang. Kula wonten papan menika dapur dipun timbali dening Keng Garwa. Nggih. Panjenengan menika ngendika menapa to? Mbok sing cetha swara sampean kaya wong arep sekarat ngono to, Pak. Pripun kados pundi?
Wong wedok menceng alismu. Lah nek mboten menceng ya rayu kok ya. Aku Demang. Nggih kula menika mangertos panjenengan menika Demang. Kula Nyai Demang. Nek punten dalem 1000 kula kadung terus Aku Nggih, panjenengan juragan kula. Nggih. Aku Nggih. Loh, mergo panjenengan juragan kula, Ndara Putri ya juragan kula, justru menika kula gelem. Nyuwun kepangapunten. Pun ki Demang nun sewu. Wis rasah dibindeng-bindengke. Perkara niki rening kula nipun kadung tumindak kalian Keng Garwa. Pun sampeyan nek mboten trima ajeng napa? Wong ngono to. Anggih to. Iki bojoku ngerti. Tak ilengi bindengku. Iki ana paribasan sedumuk. Bathuk ora. Napa? Sedumuk bathuk senyari. Sedumuk bathuk rasa dibindengke. Ndur, sedumuk mau. Yo. Sedumuk bathuk senyari bumi. Heeh. Tak rewangi pecahing waja, wutahing sambel goreng. Kok pecahing jojo. Wah, lha eman-eman. Lah wajan dinggo nyambel anu dinggo jangan kok. Nyen ngapunten. Apa? Apa jenengan nggih wani kalih niku? Aku Nggih. Nggih, nek sampean ajumani dateng kula. ngomong mikir-mikir ya aku. Wanani. Apa mau nomong nggih nom kula. Ngene. Nek sampean pancen nglenggono, niki merasa tersiksa dadi garwa panjenengan. Njur kula niku ngladeni dateng garwa panjenengan. Pun sakniki nek kula dianggep luput, kula ajeng mang nampake kula nderek sing baku wayangan terus ki. Ngono. Oke. Nek ngono ngene, Guys. Nganti Guys. Ngene. Kowe aja dipindho-pindho tumindak kaya ngono kuwi. Lah kan Kowe ya ngono ya. Terus putih. Kowe dadi wong wedok kudune setya bekti karo wong lanang nek kok tumindakmu kaya ngono. Aku ki bojomu arep kaya ngapa sing ngragati aku ki kowe wis ngerti. Sampe dino tak tukoki apa-apa ki kowe omah ya aku. Omah. Enten obat panu mboten? Enten obat panu mboten? Boyok pegel temblak iki ngetok kopok iki bareng ngadeg perpet konang-konangan wis tak kentek demok kinyir iki balake bathuk perawat kemotak. Obat mencret, obat mencret. Raga kudu diragati sebab sing diragoi saben dina nek ora diragati iso dadi ragangan. Malah kaya bakul obat. Iki ceritane Nggih, pokoke niki mung cerita lho mboten Niki mung kasunyatan lho cerita niki. para pamirsa katuran mitati ndi sing apik Nggih. iso diagem dene sing ora apik ora usah ditindakke. Katur para warga ing Serunggan. Serunggan riki nderek bingah mugi-mugi lumantar bersih. Disa menika mahanani murah sandang kulawan buka uripe ayem tentrem padha tresna tintresnanan rukun nggone kekulawarga. Amin. Ngaten Mas Dala. Oh, je. Ngaten Mas Dala. Nggih, Iki matur aku fotonen nuwun. Sri. Fotonen Sri karo dalang iki. foto gocap klembak. Nggih, matur nuwun ngapunten Bapak Ibu menawi sawetawis selingan kemawon. Mas Angger terima kasih matur nuwun. Nggih. Pokoke klasa teles sing kuasa sing males. Amin. Nggih, matur nuwun. Terus niki mau tasih mboten. Wonten pamundutan menapa mau capek gunung? Nggih. Slendro to. Nderekaken kira matur sembah nuwun. Sampun kondur rumiyin lho. Ampun, Ampun makin kondur. riyen Lho kula ora penak lho kula mungkin nek kula bar bayaran bayar apa pokoke kita. Wong wis ditampa Dek. Ning ngono sarike wis dilunasi kok. Sampeyan gur PH PHP.